Bang. Oh, lagi ping 3 ta? Anu kok. Donya ki hitungan mung ping 3 ya. Terus yen ping 4 ki keladuk wani kurang duga. Ternyata ternyata. Nggih. Apa wae sapa wae. Heeh. Angger jeneng karo wedokan kok lulut. Kok lulut? Aku polah kaya ngono ku lho. Lagi ndai kok bareng iki ya gur ngene iki lho. Lho. Ya manut. Namanya juga wanita kan harus lembut. Nah. Kalau semua itu ada porsinya sendiri-sendiri. Kalau laki-laki kan dia kasar lek. Wong wedok ki lembut ngono lho. Sing ngomong sapa? Saiki laki-laki lembut wae akeh kok. Oh, ora jaminan yen sing lembut ki wanita ora jaminan. Lah aku lek pomo kon joget kaya sampean sing awal mau tok rada kasar ngono kae ya ki. Omahmu ki ngendi? Kediri. Kediri ki cedhak Tulungagung ra? Iki ciri khas Tulungagung. Apa? Serampatan ngene iki. Kok serempetan? Siapa sing serempetan? Serampat. Kok serampat? Dek Bayu serampat. Iya, iya. Wis gocekan kotak lho, gong sakit. Rumah samu ngene iki gaya. Ora iki, megah-megah iki. Guyu. Ana wong tua disiksa ora dibelani malah diguyu. Ora kok nyiksa. Niku sampean joget iki dienggo conto niki. Iya. Ya ra, Nduk. Nggih, betul. Kudune sampean contohnya baik harus profesional. Lek joget kudune mau luwih lincah. Kan master ya Gareng Nusantara. Nih. Yen arep lincah kepiye wong nggone sempit. Lah yen ki yoga ki kon mulih kabeh aku iso joget lincah. Malah nggo gulung. Ujarane blek lho mripate. Ya ora kabeh ki ditepake karo papan panggonane. Ning sak ora-orane pirsawan padha nekseni yen putuku nikan iku ora mung nggon olah swara. Olah beksa nggih. Olah beksa. Niki sing diarani paket komplit Pak Ayu. Ngabehi ya ngono kuwi. Ya, ayu, pawaan becik, swara apik, tur ana daya tarik. Ngene iki lho, talem kok ngene ra tau ngetoke rokok sak. Wis komplit. Syaratnya wis komplit. Guna, swara, bondo, rupa. Pasrah jiwa raga. Rak kowe. Lho lagi, ngene iki lho. Kuwi wis komplit syaratnya putuku le dadi. Guna niku karepe pripun? Anu, Kagunane mumpuni gending apa wae ngerti, tang tembung apa wae apal, tembang apa wae mudeng. Oh nggih. Terus guna kagunan. Lah kuwi syaratnya kudu sering latihan, Nggih. Terus suara. Swara nyatane putuku iso ngolah swara iki, swara weteng, swara ngulu, swara dada, swara tutuk kuwi iso ngolah. Ya bisa ngolah kuwi nek nyuwara wadine yen cilik bisa bening, gedhe bisa arum kaya putuku kuwi. Nggih leres. Terus bondo. Bondo ki sandangan. Agemane putuku ya ora nguciwani, ya njawani. Ya ora ninggal marang tata kramane wong sing nganggo Kebaya. Nggih. Terus rupa ki wujud kuwi wis padha nekseni kabeh. Oh, pun niki pun kaya widodari ngejawantah. Yen cara Semarangane kemlawuh.
Apa itu kemlawu? Sawan wanci sewanci iki nyenengke ngono lho. Nek sing nyawang ora kira. Ora kira. Neng anu kok Gong, terlepas saka ayu lan ora, ternyata percaya diri kuwi penting kok Gong. Iya. Nggih ta, Mo? Dadi wong nek wis tampil percaya diri iki ora sandadak dicelorengi, ora sandadak dipupuri. Kuwi percaya dirine ketok kaya genduk niken ora kakean werna-werna. Aku ki pancen simpel. Aku ki pancen wong ora pede. Nek pede niku ora percaya diri ya ora percaya diri. Waduh. Ajak iku tameng to le dandan. Edian kok tak goleke pelatih pengpengan. Apa? Suaramu tak jamin sesasi mesti apik iki sing bonang barung. Iki sinden piro dadi korban. Aja kaya ngono to. Nek tenan niki mboten jeneng ngelem pancen bocah niki paket komplit sing kula aturaken Nggih. kula. Mboten maido ya ditimbali mriki kalian Pak Dani ngregengaken swasana ndelalah ki ya iki pengalaman mungkin yang keberapa tapi ini pertunjukan wayang kulit yang istimewa. Iya. Sawise komplit sing dadi pirantine kawimbuan lembah manah. Nah iku lho lembah dan ngareh kuwi Aja nganti duwe tembung aji mumpung kung ndak ora awet. Adigang, adigung, Adiguni. adiguna. Adiguni. Ger sing simbah ulingi ngono kuwi. Nggih, Mbah. Matur sembah Lembah manah nyang sapa wae sing semrambah. Nggih. Karo kanca pengrawit ya kudu lomo. Oh, dadi sok ben ki ana kancamu sing nikah ya disumbang. Iki lho Durma Gati. Alfian. Iki arep anu duwe gawe arep anu apa kuwi boyongan nganten. Mboten sias. Ora sida. Sida ora ta, Mas. Siap. Sida boyongan ngenteni diusir maratuane. Aja digarapi to Gong mesake. Mas Pian, bar niki nggih merit. Sapa? Wis merit tanggal 5 Juli karek ngunduh ning gone sing lanang. Ijabe wis. Nek ora ndang diunduh ndak dipangan codot. Kok lagi merit piye? Sarapan bola bali kok merit. Lah aku ora diundang kok. Ora. Ya aja kowe iki jare wong cukup umur kok merit ke diundang. Lho lah apa ta? Melu ndongake apa ora entuk to? Oh ya entuk ya. Iya. Tak kira pas mau diundang. Ndang diunduh selak dipangan codot. Kuwi karo codote wis plek lho cah kuwi. Ya. Nggih. Alhamdulillah. Mas Bayu, Dawuh. ket mau sore dilem terus janan. Lah terus Ket piye? mau sore ket limbukan tapi ora disangoni. Mek dilem tok i. Lebih milih mana? Uang ki maksudmu sangu ki uang toh? Heeh. Kowe dikasih uang dengan dikasih ilmu. Pilih di. Dua-duanya. Apik. Ya wis tak njaluk kono. Lah kan sing ngelem sampeyan. Kok kon milih kok. Pilih itu harus satu di antara dua. Lah kalau bisa dua kenapa harus satu? Itu serakah. Wong yen serakah Ya atur tidak serakah. Sangu karo njaluk ki beda. Kan sampean kan tak anggap mbah. Dadi mbah ki kudu nyangoni putune. Arep nang mbah ki ana step by step, ana bapake sik. Mbah Hanam lho wis nyangoni. Bapake urung. Oh Mas Bayu, Mas Bayu bentino wis nyangoni. Apa? Pak Bagong urung. Mbah Hanam wis nate. Bareng ada Pak Bagong urung yo delokke dhuwur. Piye? Aku to? Heeh. Kirim rekening nduk jaman saiki kok diwenehi lung saru dinulu. Kiuris ya, Pak. Kiris ra masalah. Ayo kirim ono kirik. Apa jenenge? Apa? Kirik. Jenenge Cokris. Aduh blawanan sakarepe dhewe. Wis. Oh, angele jamak. Aku nu gaptek kok dadi ya sapa onone wae. Ngene, sawise ngerteni kabisane putuku wedok. Iya nggih. Bangsa lagu-lagu saiki mbok coba Mbah Semar di paringi pisungsung sinom parijata. Weh. Ya, Ben ora maido karo putuku. Ora entuk nyawang kono. Sinom parijata niki, Mbah. Sinom parijata. nggih. Ayo. Yang bisa anu nu ado.
Oh, sinonnya. Oh, pilok. Iki padha samane mawon. Nggih. Soale sinom Parijoto nandet dereng kulak dirasake. Iya. Sing penting sinom. Kan sing gunang di Freddy pindah pelok. Sing benak jenenge Bendi. Freddy ya Bendi. Padake bedokar wae. Sesuk mayang lho kuwi. Wah ta. Heeh ning Gamongan kok postere wis gede banget kok. Muga-muga udan ora ngecak aku. Aja. Sake. Monggo sukses. Ya, Mbak Niken kaya ngapa? Sinom nyamat. Ya, mangga. Putri sregep ngaji pancen ya monggo sahadaten loro ing warnane monggo sahadat tauhid lan sahadat rasule. Sinam ki dijogeti kita ya penak ya kok. Oh nggih. Nggih ta, Mo. Dijogeti kita penak nggih, Mo. Aja meneh kok sinom tuwek wis dijogeti kok. Wis kupinge mili wis ale. Wong sinam kok sinam. Oh nggih. Alah. Ayo joget. Ngapa? Lagu-lagu saiki ya hebat. Wah, jan mumpuni tenan. Tenan saestu mumpuni. Pak Nom badhe nyuwun pangapunten kalian panjenengan kula. Ngapa? Dek Bayu niku lak sadis, kula kinten turun panjenengan jebule turun leke niki. Ora sinom nyamat tok kon jogeti ra. Wong niku nyandak ora aku nyandake nek isih urip kok. Ora iki lho lekmu merintahku joget ngono lho. Iki tak kira kowe iki kejemu turun bapak jebur turun lekmu. Lho, aku ki minangka srana utawa dalan, antuk pas tujuan saiki tak njaluk pas tujuan sik. Mas Bagong. Setuju. Wis ngoten mawon. Mas Semar pripun? Cocok. Lho, piye? Piye? Salahku apa? Wong telu setuju, aku ikut. Ya. Ya nduk. Ora usah datar koso atine. Yen kena ya diladeni dijogetine ora ya lung turu wae. Iki lho, wong ki aja kejem-kejem kaya kowe wong loro. Iki lho Pak Anom lho, nadyan alus ya kejem. Ning aku setuju nek kowe joget aku setuju. Lah ya ora. Ya ora. Ora murung ya kon joget. Ya, ya Mbak Niken. Ya ya wajib poso
Gedimen. Apik ya suarane niki jan. Wah, saestu elok tenan. Nggih mau nggih, nyenengke ya mau. Iya, heeh. Wah, saestu kok mau. Piyai pancen ya serba bisa tenan. Tunjukkan pada dunia. Loh, iki ngapa? Kowe nyetrap wong posisi sik mengkelung kok ditinggal ngobrol. Lanjut, Mbak Dika. Di, Predi, bantu aku di. Predi. Kayak batu, Predi. Predi. Lho Gong. Sak solahe sak keplakan kendang model piye kok dijogeti kok ya penak ya. Wah, wong Mas Garing ku piye sing elok. Ha iya, adikane iki lho. Lho aku wong dadan lawange tak jogeti kok. Lho iki wis kulino kuping, wis kulino wiwit cilik ngrungokke kendangan. Samu barang mesti tak jogeti. Dadi ora kena kok ae dhewe iki. Wah, Master Planet teko cah. Ya sesuk ira-irane kaya lampu ngono kuwi. Ya. Malah apik kuwi timbang pelawake ya. Apik lho, urung enek lho. Kreasi Mas. Gareng ngono kuwi urung enek ya. Dereng enek. Urung enek to kan? Urung enek to kan? Yen aku ora sirah sing tak kei lampu ora. Apa? Telak. Lagi akhir mangap blur. Kayane wata kawaca ya. Aji gineng. Kaya naga. Aji gining. Ayo. Maka, ayo man kece main melu joget ayo. Mama. Iyalah. Makasih Mbak Niken. Kelas iki ora ditinggal, lagu saiki ya mumpuni wis. Awet to dadi wong sing kondang tur lebak manah. Tujune aku atiku seneng nyawang Niken kono iki jane anyel karo sing gendang-gendang iki. Kok anyel? Mau ning joget aku ki do lemes lho. Bareng ana mercusuar ki mau. Semangat ra jamak ning gendang. Mercusuar ki apa? Iki sing tugu ning ngono pinggir laut. Siapa sih sampean lokne kuwi? Oh, kuwi mau lho nanti mau. Kuwi jenenge normal. Normale, Mas. Kuwi jenenge manusia lampu. Lah, kuwi normal. Soale apa? Sapa wong nyawang kae endan ora disawang kanthi resep, ndadekke semangat. Coba sing gareng tok le joget. Ora semangat. Semangate meneh yen gareng karo Bagong joget. Ya karek kongkon sing kiwa ki no, ya ta, Gong? Ha iya lho. Ha iya, ngopo? Kowe kuwi kok. Bola-bola. Kok dora akon aku ya.
Ayo, akon wani. Aku ora wani ngakon bapak, wong aku kulino dikongkon bapak ngeroki. Iya. Bapake remene mung runtung sekop-sekop kok. Saiki apa-apa kok disekop ayo. Anu menggembirakan nggih Pak nggih. Kata orang Rabuk nyawa nyambung umur. Nggih, kata orang semakin banyak kita bergembira, semakin sehat dan semakin panjang usia. Bahagia kuwi adalah obat. Obat. Oh, Iki ora jeneng aku arep piye-piye, anakku ki cah medis loro-lorone ora nganjurke aku kudu ngombe vitamin, kudu kene ngene ora ning butuhe anakku ngandani. Sing penting bapak ati lan pikirane happy, wis ditanggung sehat. Sampeyan nek gareng ngene iki seneng ora Mas Atine? Seneng. Wah, ya nek awan kae gareng. Hati bahagia. Ya ta ning omah gareng. Garengi sapa? Lho ya anak-anak lho. Wong ora ono sing nanggap kok wong gareng. Ora gareng ati lan pikirane kon happy. Ah nggih, heeh. Seneng piknik. Ah, piknik. Iya. Lah niku terus dadi mboten happy wong mikir ragat kok. Karepe iki lunga sing ora ragat ngono ta. Kok eneng. Lah ya bakune iku. Nggih, niki mau diaturke Mo. Pun. Iki yang ning Nawala Tebing Pangkon. Napa Rama? Wis kaya wayang wong. Geget Tombo kangen utawa lagune Grigis. Iki lagu apa aku kok lagu Grigis. Oh, nggih. Oh, Grigis niku lagon saniki Mo. Sing untuk gruwek kabeh iki Grigis. Iki iringane apa? Tombo kangen niku saenipun kur Mo. Kur. Nggih, dados Ora iringane apa? iringanipun saged dipun campur ing antawisipun Campur saren Rama. Nah, campur sari. Campur sari. Oh ngono. Tombo kangen yen Grigis niku beduk jazz tok. Ya apa to kuwi? Ya apa? Barongsai. Sik aku urung tau krungu sing jenenge lagu Grigis ya apa. Kok coba Pak. Niku Banyuwangen Mo. Oh Banyuwangen. Coba. Kan Niken pinter Pak. Niken nadyan lari ke putuku Niken bisa iki. Nadyan Kediri ning berbau Banyuwangi. Wah, seneng. Ayo Ken. Wis. Pokoknya aku ning mburimu. Ayo. Iya. Heeh, idaan, kok idaan. Ya, Mangga. Atur ki, Nger. Yo sadis. Niki sing nyuwun spesial kagem Bunda Vivi. Oh nggih. Oh, Bu Anom, Mbak Anom. Oh, Wow, sing nyuwun anjene Bunda Vivi ya. nggih. Supaya ora kesel, Nduk, dikancani piye? Dikancani sinten? Kayak ana Mbak Mufida kae. Ayo Muf dikancani Muf. Nggih, Mbak Mufida. Ayo Muspida ke. Mufida. Mufida. Oh, tak kira Muspida. Kuping nek bosok. Lagune Tak kira musyawarah pimpinan Grigis. daerah. Mbah Hanam sampun Mas. siap. Arep ngopo kuwi? Ngopo aku? Sekap-sekap. Oh, aku mau ngentut tok. Sekap-sekap. Aku tak ngentut wae. Ngentut iso badarke durga kok. Dadak sekop. Ngentut wae ampun tutku kok. Ya lagu apa Mas jenenge? Grigis. Ya Mas Gareng Grigis karo Grigis. Oh iya. Iya, iya. Gus. Seneng Yo, aku loro. lagu Iya. karo Greges. Iya. Geragas. Gerak. Mbak Niken dan Mbak Mufida. Ayo mriki, ayo. Monggo diaturke. Yuk. Wah, kaya Inul Vista. Siapa mau ngomong? Mas Bayu. Iki mau lagu Greges. Sampun apa malih, Mbah? Isih kaya aja mulih isih. Oke. Aku itu ngelmu anyar. Piye? Perkara lagu iki diajari sinden-sinden. Piye ta?
Piye, Dok? Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Ya wis ngono tok iso wengi jogetane. Oh, wis iku rung tak ngerti Mas Bayu yo joget ngono iki. Benar ayo. Ya ora iso ta ya. Wis nyanyi ayo. Ayo. Ya apa? Ya nyoto ayo. Kari manis. Terus karo diterone. Ya ayo apa? Piye ayo? Ayo. Kencing manis. Untuk kencing manis. Kencing batu ngono lho kok. Ayo velocity-ne piye velocity-ne? Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Anu ora delok TikTok sik. Wes ta. Romo sajake ya. Iki mau begitu aku mau ngentut. Ora begitu Mas Bayu joget ki Romo ngene iki. Jebul ngempet nguyu. Ben seneng ati. Nggih, pancen lebih modele ngoten Romo. Iya. Nuting jaman kelakone. Bener. Ning ora nganti Kebablasan. kebablasan. Ya. Iki Masih didampengke pekeliran. Nggih. Ora apa-apa. waton niku tesih ditabuh kangge gamelan diringi gamelan. Kuwi nyenengke. Wah, tesih enten Mbak Ida Lala. Ida Lala. Ono Mbak. Wah, iki Niki gopo ki? Mbak Dadan Ida. ayu-ayu lungguh tok. Iki ngapa ta? Kok nesu ki ngapa? Ri aku kemringket kono ki. Ngono tok iki. Ya saiki kuwi tak wenehi anu panguwasa Dore Gareng kuwi apa nyang apa Bakmi godhog. Suara sinden kok. Oh, tak kira panganan. Bisa bakmi godhog iki lho. Iki ana sing ngersake jaipongan lho. Oh, lah iki. Gendinge napa nderek ya Mas Petruk? Bajing Monggo. luncit. Monggo nderek. Ayo. Bajing luncit mawon nggih. Bajing loncat. Nggih. Boleh. Oke. Kene iki ana ratune Sundan kuwi. Oh, Mbak. Suci Sapri Maduna kuwi. Mbak Suca. Suci Salihu. Ayo. Niken Salindri karo Suci Salihu. Ayo. Ayo Ci. Ayo bajing loncat. Nek sing bawa suci aku gungan. Gungan bapak lho ling. Kae anu bawane Cahya Sumirat. Heeh. Nggih, siap. Terus sing beksa Mbak Ida. Karo Niken. Wah, pasangan senior junior. Ya karo gareng barang. Oh, nek karo Niken lah gareng piye? Lho aku bedara. Lho iki iso. Bedara. Ora iso. Oh, tontonan iku kudu ana bedarane. Ora iso. Mas Gareng juga setuju nggih? Ya ora gelem joget kroyok wong semene. Aku pokoknya kepengin krungu Pak Dani setuju apa ora? Ngono lho. Iku nah setuju. Dos pundi, Pak? Lah Wah, Mas Doni iki cekake Kula iso cukup. ngomong. Ya, Mas Dani. Mas Dani kena sarujuk no. Sohib kok. Pak Dani ki ora sarujuk, sarungan ki lho. Ayo, Mbak Suci, ayo. kene. Ayo. Mbak Suci juneng sisan ayo. Ayo ning salon 3 jam kok mung arep nggodhok ayo. Ayo Ida. Kene. Ya nganti remuk pokoke ngegareng tekan iki. Ora apa-apa aku Mbak ning Suci bawa. gone sedulur dhewe iki santai kok. Saranku 3 menit wae ya, Mbak. Apa kuwi? Bawane. 3 menit iki wis suwe lho, Nduk. Oh, 3 menit suwe ta. Oh, Ya 3 detik ae. Aku Kuwi ra bawa malah ura-ura nek telu menit. Ya, monggo diaturke bawane Cahya Sumirat. Mbak Suci. Nah. Monggo. Ya. Ya, Mbak. Monggo, yuk. Gusti
gitu mah Gusti teh ngeros Buka jeluk Mbak Suci, ayo urut saka Mbak Ida, Nduk Niken, terus Mbak kae Mbak Gareng, ayo. Mbak Semarang. Mbak Semarang. Ayo. Monggo. Kuwi aja nganti lali Mbak Yai. Mbak Yai. Mbak Yai, ayo. Yuk, yo diaturke. Oh, elak ta sikile. Saestu. Alhamdulillah. Mula ora yen bangsa manca padha kalau kepencut, kepilut nggih. Kagunane nggih bangsa kita. Anu rasane kecekel disawang ya becik nggih. Iki mau rak saka Ladan Sunda. Nggih. Mbok dibablaske yang Jawa Timur yang pojok sisih wetan. Oh, napa Banyuwangi. Oh, lah niki cecah Banyuwangi, Pak. Alah sing nawak-nawangi saja. Nek kancane lungguh kok ya seri kae. Koordinator kok. Ayo. Dian Mbak, ayo ngopo kowe? Mriki, Mbah. Oh, coba
Aku diparingi lelagon Banyuwangen. Iya, Banyuwangen lah akeh tunggale to. Oh, judule napa, Pak? Apa wae coba? Apa wae? Gerajakan. Gelang alit. Gerajakan sing tak seneng. Nggih. Gentenan anu Mas Gareng, nduk niki men istirahat sik, engko bar iki jumeneng. Oh ya, iki dita Nek sini kan ora duwe anu kesel mbok ya wis ben arep anu Pak. Niki wau niki lho keluke niki. Sapa obong-obong iki? Udut apa to kok iso keluke wong ngene iki. Udut sak pabrike dimut kabeh. Wis ngerokok ora ngekeki keluke ning kene kabeh. Ya coba karo gentenan ya karo monggo. Nah, aku tak nyuwun anakku lanang bontot kuwi ben ngendang genti. Siap. Ndi bontot? Tat, ayo tat. Tat. Mas Pedro, pripun? karo anu nggih, nduk Mufidah ya. Oh iya, ayo move. Kancane Ayo. Ayo move. Iki presidene ora kaya adate komplit. Pok multi sedaya niki. Nggih. Nika sing pojok niku kejaba nyinden ki angkat-angkat gamelan iso. Ngenyek. Sia-sia. Oh, pegawe RRI kuwi. Engko aku arep pengen anu Mas Gareng, ora ketang pisan tak duetke Mbak Miyori karo Mbak Niken. Pengen duet karo Mbak Niken. Oh nggih. Bariki. Isih lenggah anu. Tasih. Ayo. Monggo. Gerajakan Banyuwangen digayengke. Monggo. Dibawani napa langsung? Langsung mawon. Oke, ayo. Sini ayo. Monggo diaturke. Ayo Mas Bontot. Oh, terus anu sih naleni gulu sing ngendang. Oh. Sikil kok gulu. Iki sing ngendang ganti bothok to. Braja Musti sing ngendang. Bothok apa bontot. Krunguku bothok. Wah, dung den. Lho jane kendangane apik Freddy kok, Di. Kali aku ditandale gugah wong 10. Ngalem kok geger paman lagi tangi. Lah wong anu engko sing bener lho. Nek boten ngantuk le muni ngono. Nggih. Ya kok nek boten ngantuk. Siap Mas Bontot? Yuk. Monggo yuk. Gerajakan
Terima kasih. Terima kasih. Elas. Wong ki nek seneng atine. Oh, nggih. Bangun kok ora krasa. Lah, tenan to. Ki mau janjane Rama ki mau aku engko sedhela wae ya Le ngono ki. Ning alhamdulillah nek ngono ki jenenge Gong Rama ki remen utawa demen. Iku seneng ora kaya bengi. Bahagia. Nah niku angger panjenengan bahagia kula ki nderek bahagia Rama. Iya, saya seneng atiku marga aku ditimbali karo Kamas Jani. Nggih. Penghormatan nggawe ngaku dole. Nggih. Ing atase Semar wis tuwek kaya ngene isi dikersake Lho sowan mrene. Pak Semar niku nggih pancen tuwek. Ya mokso Ya, nyiri. ya. Lah ya ora bener aku. Ngomong Semar pancen tuwek, nek Gareng ra tuwek kok. Iya. Lho gareng ora tuwek piye? Ora nganggo tuwa kok pokoke.